Kondo ayu telung dina ora metu. Nang kamar wae. Sebelah mana yang sebelah mana? Kono. Masih di sini. Kono. Masih apa? Nandu iki ditlateni ben sak enteke. Salaman dulu. Mas, yang lama toh Mas siapa ini? Mas Nando. Aku Deina. Allah. Masuk. Minta lagu apa Mas? Bayu. Ngerentengi wedoan Mas. Rentengi wedoan. Oke. Welok tenan iki. Nona nene no. Berarti Nene tiga-tiganya nona dong. no. Tiga-tiganya. Oh satu aja. Kenapa? Mungkin mau itu pakai tisu? Tisu magic. Iya. Wah, bengi iki nyambut gawe penak iki. Piye? MC iso karo lungguh, nyanyi iso karo lungguh, mau ngepost penak tenan bengi iki. Iya. Tenan. Lega noleh arang lho golek momen ngene iki angel. Angel tenan. Priye? Ya padha wae kaya ngadeg ya semono, lungguh ya semono kuwi. Yo. Ngerentengi wedoan. Duet ya Mas? Oke. Duet ya. Yo, berdiri yuk. Berdiri. Mas Nando berdiri yuk. Boleh berdiri yuk, Mas Nando yuk. Yuk bertarikan-tarikan dari Mutu Gading. Ucapan terima kasih. Sekali lagi monggo yuk. Dari dulu-dulu Mutu Gading. Yuk berdiri yuk. Boleh, monggo. Biar bisa goyang. Berdiri Mas Nando monggo. Coba sawangan Mas Nando ngarep beri lagi. Masuk. Lah. Aduh. Sing urang. Coba sawangan Mas anggonku iki wadaan. Kepiye? Kene yo Kang Mas kaisih seneng goyonan. Ojo gampang nesu, mbok ojo gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Masa? Ora ana wong ayu kajaba ya mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku. Ayo nduk. Yo. Senengane ngrentengi wedokan Hosa. Hoslo. senenganmu ngrentengi wedokan. Yen pancen mangkono aku ngakoni salahku. Ya mung sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Wes gedhe iki. Janji sing tenan Mas, jo seneng ngrentengi wedokan. Bakal ayem tentrem. Ayem tentrem anggone urip. Ha. Mas Nando, goyang dong. Kita hari wedokan. Darno. Bingkis audio. Coba sawangan Mas, arep beriran kiringan. Yo. Dadah. Anggonku dandan, apa ana sing kurang nom-nom. Coba sawangan, anggonku iki wadaan. Kene ya Kang Mas, kok isih seneng loyoran. Ojo gampang nesu, mbok ojo gampang cemburu. Tresnaku iki Tinggo sapa? hanya untuk dirinya. Masa? Ora ana wong ayu Masa? kajaba ya mung dirinya. Mergo dirinya
paling istimewa bagiku. Masuk. Osolo, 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 osolo. Lulu ya, jos. Hey, jos. Yen pancen mangkono aku ngakoni salahku ya mung sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas jak seneng ngetingi wedokan bagayam tentrem anggone urip bebrayan sampun mas Nando sembah nuwun terima kasih saking tamu Kedermanten saking keluarga ageng Mutu Gading yang sampun paring dawuh ingkang sampun ngaturaken santawis saking keluarga ageng Dikis Music.